kondang yang merawat jopolo. Om posor tambur meang suling pepanden talutak mewa bandero kakondo warno-warno pindo colotian pindo colotian asri kawurian. Romo Kyai ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca Cepadung dawuh Romo Kyai. Romo Kyai ingkang putra ing jangkar bumi pelontor Cepadung dawuh, Pak eneng apa? Bapak metu njaba kok sajake sumengko nggone ngawe sanggaring para putra Pandhawa. Ngendika, Pak? Wah, Gatot. Wonten dibalani ngadawuh Romo Kyai Antarja. Wonten dibalani ngadawuh menapa Romo Kyai Antasena. Piye, Pak, eneng apa? Iki mau negara Ngamarta Kerawan Kresna kakangku. Dene apa wigatine Kresna kakangku nyara widhekake babagan negara Ngamarta gone ketaman Pegebluk. Mongko akeh para kawula kang padha tekaning pati, kowe ngerti ora Gatot? Ih, wonten dawuh. Pegebluk sing tumama ana ing praja ing Amarta iki mau sababe jebul dibudi sababake merga murcane pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Wah. Bareng Kresna kakangku paring dawuh Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Pustaka Jamus Klima Sada ilang. Kresna kakangku ngajak para Pandhawa semoyo semedi. Bareng wis rampung gone semedi, kowe ngerti ora Gatot sapa sing nyolong Pustaka Jamus Klima Sada? Lih. Kula mboten mangertos Rama, kula aturi paring dawuh. Sinten ingkang nyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada menawi paduka paring dawuh kula badhe nyepeng dhateng Duratmuka menika? Sekawit pancen aku kaya ngono ning bareng Kresna kakangku paring dawuh. Sejatine sapa sing goyong Pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada? Wah, Gatot. Kaya jebol-jebolo dadaku. Sapawipun menapa dene Pandhu Kanjeng Rama paring dawuh mekaten? Sing nyolong Pustaka Jamus Klima Sada kuwi adimu dhewe Tanjung Anom Abimanyu, Gatot. Kelamban mekaten Kanjeng Rama. Kadang kula Abimanyu mboten nate tumindak ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman. Kula lajeng gadhahi sloga ing kados mekaten Rama mbok menawi Kanjeng Kawa Prabu Ndarawati klentu atunipun paring dawuh. Wah, wis ora kurang-kurang gunku najike karo Kresna. Moga kowe ngerti sing saguh matrapi bidana Abimanyu kejaba mung aku. Wah, suduk gunting tatu loro. Kepiye nggonku bakal tumandang Gatot? Wah, kowe mangkat ole, kowe mangkat cah bagus. Ora pantes duwe adi kaya Abimanyu sing orek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Kowe menyango, ora menyang tak dugangi raimu. Aku botok candet arep mangkat di Mas Kosek. Barang bapak ngendikake Pustaka Jamus Klima Sada ilang saka negara Ngamarta, mongko sing nyolong ngendikane Wakresna Abimanyu. Ora ngono to mau? Iya. Dimas Gatotkaca wis mangkat bakal ngrangket adimu lanang Abimanyu. Iya, Kosek, ning aja kesusu. Wong tuwa dawuh kuwi rung karuan bener. Wong tuwa dawuh kuwi guru karuan bener. Mula bab iki kudu ditanjehke dhisik.
Nek kowe karo aku tekan Tanjung Anom terus engko mateni Abimanyu, Abimanyu dibuntut tangane digerincung sik lebokke pakunjaran. Ya nek bener utawa Abimanyu bener nyolong pustaka Jamus Limasada. Nek nganti kleru. Monggo kowe karo aku wis gendak sikara karo Wadi Lanang. Abimanyu arep menehi pangapura karo kowe karo aku ning atine mesti megul, astine mesti srek. Ngono Dimas. Terus karepmu, aku kok cubriya, Kang. Cubriya karo Wandorowati. Wandorowati biasane nek eneng putra-putra Pandhawa sing tumindak ora becik, mesti gawe pangreka daya, gawe cara piye supaya wong tuane aja ngerti. Nek perlu bocah mau dikandani. Yen perlu pustaka Jamus Limasada dijaluk Abimanyu dikandani. Ning iki kok ora, iki kok dawuh karo bapak supaya mateni Abimanyu. Lah iki aku sing rada ora percaya ning kene iki. Terus karepmu ngene, kowe karo aku dadi serse. Lho. Serse ya apa? Wah, kowe ora modern. Kowe karo aku niki dipriksa karo Wandorowati. Karepmu, ayo ambles bumi nyaketi ngganing Wandorowati. Nek Wandorowati pancen tenan-tenan kuwi nata Wandorowati, wajib kowe karo aku nindakake dawuh Wandorowati. Ning nek kuwi panjalmaning mungsuh, kowe karo aku sing kudu madhake negara Ngamarta. Ngono Dimas. Ayo karo aku. Ayo ambles bumi aja nganti ketara, Kang. Iya. Manggulung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang mitiran ning asto ning asto ya jagat pangestumpur wayah Bathara jagat. Oh lah dalah. Kondange wong Pandhawa kuwi lantip. Awas kitengesti ngerti marang kahanan apa wae nang ilmune lah kok. Kabeh mau mung kandhek ning pangucap ora kababar dadi pakarti. Nyatane tak blithuk. Padha tak apusi yen to sing nyolong pustaka Jamus Limasada kuwi si Abimanyu. Pamrih ku apa? Pamrih ku ping kepara aku pengin gawe ringking para Pandhawa. Abimanyu kuwi anak lanang sing didendeng kaya kendang digadang-gadang supaya nyambung sejarah ing para Pandhawa. Nek Abimanyu mati, Pandhawa bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Mongko Werkudara wis budhal marang Tanjung Anom, Abimanyu ora bakal urip, mesti bakal tekaning mati. Oh, lah dalah. Ing kene, nggonku bakal bisa gawe tentrem penggaling. Prabu Duryudana nggonku bisa dikongkon supaya gawe ringking para Pandhawa. Sena lagi. Oh, Pak Di. Wis suwe nang kono. Wis ket mau. Lho. Yen ngono kowe ngerti apa sing tak kandhake? Wah, gamblang cetha. Malah aku gumun kok biasane Wandorowati iki ora tau guyu kok iki mangko. Oh. Mergo saking senengku. Lah iya, wong seneng iki mesti guyu kok ya wae. Iya. Ngopo to Sena? Aku arep takon. Aku arep nlusur saka dhuwur. Tegese
aku didawi bapak kon ngerangket adikku si Abimanyu Pak Di. Jare ini mau do semedi neng kedaton terus sampeyan juga ngeri semedi ngandake nek pustaka jamus limo soto ilang neng ora ilang karepe dhewe neng ilang dicolong maling ngono to. Iya bener. Terus panjenengan ngendikake yen sing nyolong kuwi Abimanyu bener ngono. Iya. Kose Pak Di kira titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu to. Wong sak jagat wis nekseni nek aku titis sing Sang Hyang Bathara Wisnu tegese Pak Di kuwi dewa. Iya dewa. Terus sing nyasmitani nek sing nyolong pusaka mau Abimanyu ya dewa. Dewa. Mesthi Pak Di kenal. Utawa tepung. Tepung ora? Mau ki mung swara kok. Wujude ora ana Antasena. Oh, wujude ora ana. Iya ora ana. Dadi Pak Di ora tepung. Aku ora iso ngerteni sapa kuwi sing nyasmitani marang aku. Oh, ya wis. Nek ngono cetha sing nyolong ki Abimanyu. Abimanyu sing nyolong. Ya, jos mlang Pak Di. Mengko aku sing arep mateni. Ning aku njaluk gungan sak jek jumlek aku kuwi kimpen-kimpenen kepengin banget. Sak jroning uripku kok aku kok rung tau weruh senjata cakra iki jane kaya ngopo to? Senjata cakra? Heeh. Terus karepmu aku tak weruh. Sedilit wae. Jare Ne Petruk tau ngandhakake nek kaya kaya bentuke kaya gir becak. Apa? Hus. Senjata cakra kaya gir becak ora penak. Aku tak nonton. Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu ya? Heeh. Iki mau bubar siram senjata cakra iki tak delehke ning meja. Oh. Terus keri. Oh, keri. Waduh, monggo aku pengin weruh. Lah piye meneh sesuk mongso kula nek ana wektu mirunggan tak wenehi ngerti ning aja saiki ya ora kegawa. Oh, ya wis nek ora kegawa. Nek Sekar Cangkok Wijaya Sekar Cangkok Wijaya mau tak dadekke siji karo Senjata Cakra. Ya keri. Lho keri kok rombongan ya. Kuwi ya keri. Iya keri. Sing terakhir. Terakhir ya apa? Antasena kok terakhir? Ora apa-apa, wayang iki saiki sing penting iso ditampa penonton. Sing keri dhewe aku tak takon, nek iki sampeyan muni keri, ha iki aku ning kene iki ora percaya karo sampeyan. Apa? Kaca paisan. Kaca paisan kuwi ora iso keri mergo kuwi mapan ning jeroning kulit ning jabaning daging. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi kok nggo mirsani barang utawa lakon sing durung lakon utawa lakon sing wis lakon. Aku tak nonton. Kaca paisan. Lah, nek kaca paisan aku nggawa. Lah, tegese sampeyan kuwi kresna tenan. Lah iya. Lho, nek ngono kuwi ora percaya karo aku to? Ora percaya. Aku ki percaya karo sampeyan kresna tenan. Sik tak sawange. Kaya ngopo? Kaya ngopo epek-epeke? Iki gage sawangan. Iki Antasena. Wala, oh, jebul kaya ngono to kaca paisan. Wela. Kaca paisan, wah, jan lagi pisan iki ana wujudan kok ngedap-edap. Elok tenan. Wah, lah kok kaca paisan kok peteng dedet kaya ngono. Kok meng epek-epek tok mongko letek. Kaca paisan po apa iki cetha yen kowe dudu nata ndoro ati. Jal mati wis curiga. Wandarawati kok ning guyu kok. Aku ya lali.
aku lali nek lagi nganggo sandangane Ratu Ndarawati kok lek gunggu iki ra iso tak ambet. Wah, lah mula kok mbawa bakal termaning negara ing Ngamarta. Jebul kowe to, Mas. Ning rasa plak-plak-plak-plak. Ya ana. Sampeyan dadi Kresna sing ngakon sapa? Panitia. Iki nek kowe omongan sembrono tak kamplengi. Anu sapa kuwi? Anak Prabu Duryudana. Pamriye? Kon mbrilih kekuatane Pandhawa. Kok sitok ancam Abimanyu? Abimanyu kuwi anak sing ditresnani, anak sing didenteng kaya kendang. Tung ilang tak ngono. Nek Abimanyu mati Pandhawa ilang ora duwe kekuatan, nek Pandhawa ora duwe kekuatan matene Pandhawa angel mijet wae nganti tes ngono. Terus nek ngono kuwi ndiat duwe niat arep mati pundhenku Pandhawa. Ngono apa piye? Nek rung hoo rung leren. Jis, aku ke mbahmu. Ora peduli simbah. Ya wis, ya wis, dudu simbah sipo. Sopo Dimas Durna? Kuwi lah keparat. Aduh. Tambah anggota. Aduh. Iki sing etok-etok dadi Ratu Ndarawati, Kang. Kuwi lah iblis lanan. Antarja, apa aku Antarja? Aja. Aku mengharap pindah kene. Oh ya wes, tak ira harap jatuh. Pindah kono nang jatuh cedak atau? Ya iya. Lah ra tenang. Aduh, mati aku. Sungguh mati aku jadi penasaran. Iki terus piye, Dimas? Aku tak mulai ya Antaséna. Mulai-mulai piye perkarane rung matur rampung kok mulai. Aduh, kok sapenake dhewe. Aku celana Antaséna. Ora bakal tak culke. Mergo omonganmu nggawa nyawa, Mbah. Kowe ngerti ora? Nek ngerti ora takon. Leren di Sembrono. Ora iso. Atene dituturna. Kowe ngerti ora? Ora. Nek bapak iki neng Tanjung Anom. Apa? Iya. Numpak apa? Aduh. Mbak ya wes. Iki nganti kuplokku sesak. Ndasku wis gedhe kok tonyo-tonyo terus. Neng Tanjung Anom marep mateni Abimanyu. Lah iki ngene. Heeh, mbok ngono. Ngene wae. Nek nganti tan engko Abimanyu cilik lara, kowe tak ajar larane padha Abimanyu. Aduh. Nek Abimanyu mati, kowe tak pateni. Aja tak pateni. Mengko nek setrupe entek mati dhewe. Wong tuwa kok omongane cencep. Ora kena dienggo patuladan. Mbak-mbak kok nyiji. Batuk cengel. Iso nama aku. Saterusé kok disiksa sik kok, Kang. Apike ngono. Allah Gusti nyuwun pangapura. Lenyek sopi. Kowe golek opitik sak uga-uga Kang. Terus mungko Durna taleni klekarke mripate kaya upa. Pitik akeh banget culke ora notoli matane. Aduh, mataku. Aduh. Wes teng srenut mataku. Pitike rung oleh. Mesake Dimas nek arep langsung tek mati yo gampang. Golek gerobak loro. Apa andung?
Duno blune taleni andong, sing siji kon mlaku ngalor, sikile taleni andong kon mlaku ngidul. Ngurak pedhot awake. Aduh, ya ampun. Aku ngrasake wis ana pangetan sing. Aja, aja. Andonge rung entuk. Aku tenan aku. Mati tenan aku nek iki. Kang, piye Dimas Kindong? Asik. Lho kok. Gendong karo diantemi. Aduh, nek ngantemi iki rasa. Digendong wae. Antar si aku gendong arep. Moh. Asik gendong arep lho, Mas. Mbok ngguyu ngono mbangane antuk-antuk. Oh, kene lho nangis wis tenanan kok, Ming. Kowe mata kok kewos, kok disarit. Aduh. Aduh. Gendong kan, iya Dimas. Sino, kan? Nyekat lagu ning pun kakang, tak uyak supaya kakang ngot gadu kocok kecekel. Sebab yo po, pernanti neng Tanjung Anom, pamrimu ngajar Abimanyu. Si, yo bener sampean kuwi anak sing di pengpengkero bapak, opo sing didhawuhi bapak, sampean mesti mangkat. Ning iki nek sampean mung tekan Tanjung Anom ngajar Abimanyu, kowe engko kelangan adi. Kok iso? Tenan. Sebabe kowe mangkat mau kan aku ora mangkat ning aku nuli dipriksa karo Wandarawati. Barang tak dipriksa Wandarawati nalika semono jebul dudu Wandarawati sejati ning sesingrone Begawan Durna, ya Eyang Durna. Malah saiki wis tak ajar wis digendong karo Kakang Anturjo. Dimas, kowe aja ngawu gawar ngawur. Eyang Durna ki gurune Kanjeng Rama Kyai Jodipati, nek nganti kawanguran Kanjeng Rama Kyai Jodipati, kowe didukani karo Kanjeng Rama. Iki aku ora ngomong saanane kok. Ning aku ana nyatane. Nek kakang ora percaya, Kang, penjati jarine Kang. Dibanteng. Yo men. Eyang. Aku yang kakung. Eyang Durna. Kang Mas, kok dipun pulo soro? Ngaku. Ngaku. Apa balas apa piye? Remani balas apa? Ora. Aku iki wedi tenan nek karo kowe. Ayo, Bloko. Ora Bloko tak antil boto cengelmu kowe. Bloko kowe wis. Wonten menapa, Eyang? Kadet aja. Aku tak prasaja karo kowe ya. Iki. Apa sing dikandhakake sih? Eh, cah Bambung iki. Bambung lho? Ya, rap dan bagus yang tasnya iki. Ini pancen bener. Bener dos bundi. Aku sing dadi Prabu Kresna. Aku sing
ngandak ini Abimanyu nyolong nyolong jamus kelima saja terus aku sing ngakon bapakmu supaya mateni Abimanyu. Dados sejatosipun lampahipun estu mekaten. Kanjeng Kacuk. Kanjeng Hyang menika kados pundi Kanjeng Hyang? Panjenengan niku pepundhen? Mestinipun panjenengan niku saged mangertosi pundi ingkang awon pundi ingkang boten awon. Lha kok malah wong tuwa ngrajangi pakarti sing ora becik. Nek Abimanyu tekan ing pati, kula kedah nutuh dhateng sinten? Tonyo wae, Kang. Aja manut iki. Iki wong rimba iki. Hukume sak penake dhewe. Wayanganipun Abimanyu sampun gumana musik wonten manah kula. Abimanyu dipun pulasara dening Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Agengipun Abimanyu pejah menawi Abimanyu pejah kula kedah nutuh dhateng sinten. Kula kedah males dhateng sinten monggo Abimanyu mboten luput. Iya. Nyanya guys nyanya. Ngapae? Apa mau ngono kuwi ya? Nek mangkel tonyo wae kan kok ndak malah nek ngampet keklumpukane getih engko tekan sirah Kakak Garwaca malah dur. Wah, lara sing tanpa tamba. Ora usah tido-tido des ngono wae. Wes gajan. Nah, ono ra is rampung. Sing ra lega kowe. Piye Dimas? Aku ra mentolo karo Abimanyu. Kowe karo aku ngoyak bapak. Dipenggak piye carane bapak? Supaya iso ora tekan tanjungan om. Rama Kyai pambegane kaya ngono. Ora Kang, ora apa-apa. Engko Kakang Antarjaya ngetuti karo aku. Ngorek bapak butuh bukti diaturke ning arepe bapak ben bapak weruh sejatine sapa Begawan Durna sing dipundi-pundi sing didadekke gurune karo bapak. Iya Dimas. Kanjeng Rama wis tak elekke ora usah dadak nuruti karepe Duryudana. Ning panjenengan wangkal, panjenengan wangkot. Etoke membo-membo Tandrawati bareng konangan Antarja Antasena konangan malah dadi pesakitan. Diajar turut dalan Sinuhun Prabu Duryudana. Sinuhun Prabu Duryudana menawi boten saged biyantu tiyang sepuh kula, kula ngamuk teng Astina Sinuhun Prabu Duryudana.
Sring Astina Maha Prabu. Sherman Doyo Mandoyo Sekaring Keso Jolotri Kapitan Neng Soryo Tining Wangkawa Handras Sumembur Sangking Salira Risang Sekaring Nawendra Lela Sang sekaring nalindro sumeng nol rum sedyo asmoro dewa dewataning sumeng nol Saliro matibyo tibyo Sang noto ngandiko alon
sewu ngger katingal cawus gewayanipun lenggahipun boten jejem menika mengkusa raos keng kados pundi ngger anak Prabu paman wonten dawuh sampun wonten sabtu hari likelungguhan sak manggangen kula handuta dhateng Bapa Begawan Durna supados sing mangke piyambakipun tetepi dhateng kesaganipun hami prilih dhateng kekuatanipun para Pandhawa ewadene ngantos rikelenggan sak mangke dereng wangsul dereng kundur wonten Garing Ngastina pawan manah kula melang-melang pindho ninggal jejabang wonten tepi ning Balumbang kasembadan lan botenipun Bapa Durna mangke badhe ngembet dhateng asmanipun Nalindring Ngastina ingkang putra Duryudana upami yai mangke kawanguran dening para Pandhawa anggenipun badhe damel ringking para Pandhawa tan wandi piyambakipun ngaken bilih dipun utus dening Duryudana menawi ngaten menika kula ingkang nandhang sasra wirang dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa mila pangraos kula menika mboten badhe jenak kula mboten badhe kepenak menawi Bapa Durna dereng kepareng kundur wonten negari Ngastina lan dereng ngaturaken kasembadan lan botenipun paman wonten dawuh miturut paman Harisan Guni Bapa Durna anggenipun ngupaya riking para Pandhawa menika kasembadan menapa dene mboten nuwun sewu nggih anggen kula sowan wonten utawi suwita dhateng Maduka Anak Prabu miwah sarawung dhateng kakang Penembang Durna menika mboten namung setunggal kali dinten nanging sampun dangu anggen kula tansah sarawung dhateng kakang Penembang Durna mila kula apal dhateng lagak lagu tuwin lagianipun kakang Penembang Durna kula apal dhateng kasektenipun kakang Penembang Durna nuwun sewu kakang Durna menika mboten pendhita baen-baen menika mboten pendhita cepete nggih nanging pendhita ingkang sampun buntas kawruhi sithik paningalipun turta kondang monyor-monyor langkung-langkung kakang Durna menika mboten kok pendhita ingkang medhar ngelmu kawruh werda menika mboten nanging balamono ingkang kagungan kasekten linangkung ngantos dipun junjung minangka dadi pujangganing praja ing Ngastina dening Kang Rama nalika semanten mila menawi paduka menika mangke ngempukaken sila ateges panjenengan mboten pitados kaliyan pun kakang Penembang Durna miturut dhateng pamanggih kula sabtu hari kakang Penembang Durna anggenipun mboten kundur wonten Garing Ngastina menika mangke katondo bilih kakang Penembang Durna sampun kasembadan damel ringking para Pandhawa menika saestu nggih pawan wonten dawuh sampeyan ampun mengenaki dhateng penggaling ratu atur sampeyan kudu nganggo dasar atur sampeyan kudu nganggo landesan sing kukuh aku aja min paton gawe tentrem penggaling Nalindra nggih malah sak mangke mboten namung atur ingkang kula kunjukaken dhateng Maduka Anak Prabu Ngastina sampun to mangke menawi ngantos kakang Penembang Durna menika gagar wigar tenantuk karya kakang Penembang Durna menika gagal anggenipun damel riku para Pandhawa pangkat kepatian kula kunjukaken dhateng Resa Maduka Anak Prabu kula trimah wangsul dhateng Plasa Jenar kula mboten badhe mukti mboten menapa-menapa menawi atur kula menika namung dipun westani ngenaki dhateng penggaripun Nalindra menika saestu nggih menawi perlu kapidana menapa kemawon kula nderek waton ing mangke wonten bukti nyatanipun menawi kakang Durna gagal nanging menawi kakang Durna kasembadan bebana prabaya menapa ing badhe paduka paringaken dhateng kula monggo kula aturi menggalih piyambak nggih samar pamoring sukmo sinukmo ya winah ya wing asepi oh sumimpen telenging kabu pambukaning warana oh dereng ngantos sami paripurna sami balwacana
kasari kemelajan-melajan ini Bambang Swatomo sinuhun lenggeng suhan ngaturakan ketiwasan sinuhun. Wonten timbalan sekawit kowe nderekake wong atuhamu menyang negara Ngamarta kowe sowan tawang-tawang tangis kaya bocah. Para kangge matura aja kaya bocah cilik. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana sinuwun. Nalika semanten kula nderekaken dhateng Kanjeng Rama Prambanan Durna dhateng negari Ngamarta. Bapa Durna sesinglon wujud Ratu Ndarawati ingkang sekawit ketingal kasembadan penjangkanipun ketitik saged damel kekir negari Ngamarta. Krana werku Dara sampun dipun blithuk supados menjahi dhateng pun Abimanyu, Abimanyu diduwun dakmus nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Nanging kawuningan diwaji jebul sak mangke anggenipun Singlonata Ndarawati kadenangan dening pun Antarja miwah Antasena. Sak mangke Kanjeng Rama dipun jempalani wonten ing margi dados pesakitan. Sinuwun kula trimbu didaya kados pundi tiyang sepuh kula saged uwal saking tanganipun Antarja miwah Antasena sinuwun. Sampeyan saniki ajeng muni napa? Sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan matur pangkat kasinopaten nek Durna gagal. Ajeng diaturke kalih kula, sampeyan matur kula sampeyan dipituna napa mawon manut nek Bendita Durna gagar wigar. Kula niku wis apal karo watak wantune Patih Sengkuni sing gaweane ngenaki dhateng atining ratu, ngenaki dhateng penggalipun Alindra. Pun sampeyan ajeng matur napa? Krungu dhewe gunemane Asatama matur yen Durna dadi pesakitan ing negara Ngamarta dijempalani karo anak-anak Pandhawa. Asatama pasrah kalih kula supaya kula ngewangi begawan Durna, ora sudi, ora sutah. Kula balekke teng sampeyan ora iso gawe luraing begaran Durna, ora sudi ngaku Patih Sengkuni nang Ngastina. Sekawit ngerancang anggenipun badhe damel ing para Pandhawa menika kula sampun mboten mathuk, kula sampun mboten rujuk. Ning arep mungsuh para Pandhawa iki kok dadak utusan Begawan Durna kon gawe ringking para Pandhawa menika lho cobi. Terus gunane apa Senopati Ngastina Narpati Basukarna? Pun sak mangke menawi kedadosan kados ngaten menika sapa sing salah? Sapa sing salah? Sing luput sinten? Derwili guneman sampean karo grojogan ngandaran-andaran ngendukur matur sanenge Prabu Duryudana supaya gawe karti sampe karo ringking para Pandhawa utusan Begawan Durna niku kabeh iga pertikle Patih Sengkuni. Pun saniki mang tanggung dhewe. Kaya ngene iki entukane wong sing tumindak culika mestine ora bakal nemu kepenak ning bakal nemu rekoso paman. Pundi paman sedaya kok nglepataken panjenengan? Santai wae. Ora usah ngrekoso. Sing jeneng Sengkuni nek ora iso malik jagat aja dendang Sengkuni. Lho, panjenengan utasi sumbar kados mekaten. Lho, Patih pengpengane. Nek ming diunek-unekke anak Prabu Duryudana didukani anak Prabu Duryudana diunek-unekke Narpati Basukarna iki aku ora tak gawe ati. Mlebu kuping kiwa metu mripat tengen. Ora bakal tak gagas. Wis, tontonen Kartomarma. Nek ora iso ngrampungi perkara iki aja dundang Patih Sengkuni deleken, nggar deleken. Kowe ngerti limpate makmu cilik ploso jenar. Kula ingkang sowan, kula nuwun, kula nuwun.
cemangkahan gro sesumbara lindo bumi kunjing kumalu dukuntur ketup lumembak menyukan kumambang dosang Wisnu Batoro lho namik pasang Kalimantabit tidak benda ini lho duni dumawa yang tawang tua jinun kula ingkeng sowan kula ingkeng sowan kula menika siswanipun Begawan Durna Nalindra Tablo Suket nami kula Prabu Sumbagadewa nuwun sewu kisanak kula menika sanesi nuwun diridana ning kula patih Ngastina patih Sengkuni walah dalah wah walah kapusan kula nggih ning mboten napa-napa kula sowan dhateng Negari Ngastina menika mboten pinanggihan nata Ngastina Prabu Duryudana pinanggihan rekana patih Hyang Sengkuni mboten napa-napa awit kula namung badhe nyuwun prisa bab menapa dinten menika kula dipun janjeni dening guru kula enggal Begawan Durna badhe dipun paringi ngelmu ingkang saged kinarya pusaka anggen kula gesang wonten ing Madyapada nanging tundhonipun sareng kula jujuk wonten ing Sukalima kok Begawan Durna mboten wonten ngendikanipun para santri dhateng Negari Ngastina mula lajeng kula bidhal dhateng Negari Ngastina menika badhe nanjaken wonten pundi lenggahipun Begawan Durna nuwun sewu Begawan Durna dinten sak mangke wonten mboten wonten Negari Ngastina nanging wonten Negari Ngamarta dipun utus dening Sinom Prabu Duryudana supados mipilih kekuwataning para Pandhawa. Lho. Mipilih kekuwataning para Pandhawa? Inggih, mawi Karti Sampika ingkang rumpil rang rungsit sampun ngantos kawistara. Mangga yen. Lah kok datang nganggo kepakarti sing rungsit rang rumpil niku? Apa kira-kira wong Ngastina wedi karo para Pandhawa? Mboten perkara ngono. Ning sampun ngantos ing mangke kangelan anggenipun badhe mejahi para Pandhawa. Lajeng Bapak Durna sagah. Mangkirin. Lepate Pandhawa napa? Mboten luput, mboten kleru. Lho, mangkirin. Lah kok Bapak Durna sagah menika dos pundi? Piyambakipun menika pendhita kok kon gawe ringking wong sing ora luput ora kleru kok gelem menika pripun? Lah menika kula mboten mangertos. Wah, lah nek ngono kleru le Kuswita. Mongko kondange Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor. Lah kok tinemune? Wah, pendhita ming serban karo ketune sing putih ning jabane letek pendhita ndok bosok, pendhita kembang semboja ora ana nyatane. Mangkrine aja nyalahke Begawan Durna. Sing wis kelakon ya wis nanging sak menika kula menika malah melu mangkel rasane. Mangkel pripun? Begawan Durna dipun cekel anak Pandhawa sing jeneng Antasena kalih Antarja. Diajar wonten dalan dicucuki enten mergi diantemi sak paran-paran. Menika entuk-entukane pendhita nek seneng gawe ringking wong sing tanpa dosa. Kajenge kula jabut nek kula suwita karo Begawan Durna. Ben ngrasake larane kaya ngopo? Diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng Antarja Antasena turun dalan. Lah nggih, kula ya melu ngrasake ning kok sumbare Antasena niku kok kewanen. Ayo. Begawan Durna karo nuduki ngenten iki. Begawan Durna. Ayo Kurawa kon ngrubut aku. Aku ora bakal wedi. Ayo cantrikmu cacahe pira? Ayo semaur. Kowe ndek cantrik anyar to jenenge Sumbagadewa. Ayo. Saka negara Mbata Sarimbang kon tekan kene tak uwek-uweke raine. Wong ora ngerti kentang kimbuning lelakon, ora ngerti pojok lereteng kahanan kok melu disumbari. Panjenengan iki kali. Panjenengan iki kok nganti melu disumbari karo Antasena niku njur panjenengan iki luput napa? Lho. Kula disumbari. Inggih. Wah, saling perkara karo aku, Pak. Wah. Paman kok saged-sagedipun beda wangi. Nggih, gleleng ta aku. Wah, ratu menika nesu kaliyan Antasena kaliyan Antarja. Wis ben sing butuhe kowe karo aku gawe tontonan.
Ratu mau gelut karo wonten Sena karo wonten Jawa kowe karo aku gelar kosa ndelok wong kerengan. Wis ya. Bawa trimos nggih. Nggih. Gula, kopi, teh, nyamikan digawa. Ngoro jagongan karo ndelok wong jotosan. Suwi kula diraken. Ayo, ngene iki lho cah pinter iki ngene iki tangan. Anggro sesumbar lindu bumi kunjing tumaruduk kuntur katup lumembak penyukan ku mambang wah setan alas orang ngerti kentangku yang lelakon pojok planet yang kanan lakuk sumbari karo bayi-bayi parat. Ora sambung rapete karo Begawan Durna saiki. Aku wis murca, sak wis kontak saka murid Begawan Durna. Ning mergo sumbar montor Jantosena. Nih wong sing jeneng montor Jantosena. Canda tuh gateng sae parat. Lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo sok awake nganggo jala iso kowe ratu mripate lamur iki sisik butuh jala sisil iya edan ana menungso nganggo sisik sapa kowe luwe dhisik ngaku kowe sapa takon aku Prabu Sumbakadewa. Prabu Sumbakadewa kuwi sok. Ya, sok mbuh saka ing Bata Sarimbang. Wong sisik sapa? Takon karo aku jenengku Raden Antarja. Sapa? Antarja. Sapa? Antarja. Wah, canda kowe parat. Kowe sing nyumbari karo aku, kowe nyumbari karo aku. Aku dikandani Patih Sengguni. Kowe sing ngajar karo Begawan Durna terus ke sumbar. Ayo Durna, kowe duwe cantrik anyar sing jeneng Sumbakadewa. Kon tekan iki tak uwek-uweke raine, ngono to. Aku ora ngerti apa sing tok karepake. Ora usah kumpi ora usah silak. Kowe arep gendak sikon karo Begawan Durna sak karepmu, marep pancen Durna kleru. Kowe arep nyikono karo Begawan Durna sak karepmu pancen Durna kuwi luput. Ning ora usah dadak ngembet jenenge Nalindreng Bata Sarimbang parat. Orang mingat kene markane nyoba karo naring den Bata Sarimbang. Ayo kaya apa kadhetmu? Maju jangkah Prabu Sumbakadewa. Thank you.
Mas, ngapa ya? Ketemu Nalindro, orang ngerti suh. Kahanan Sarto orang ngerti. Bongkot pucuk ngerti-ngerti ngejak gelut karo aku. Alasannya, muni gini iki. Kowe arep ngajar Durna sakarmu, kowe arep nyempalani karo Begawan Durna sakarmu, ning rasah nyumbari karo Sumbaka Dewa. Jenenge Sumbaka Dewa. Terus gelut karo aku. Terus kowe mundur. Kakang Antarja mundur, iya. Sebabe nyokot. Si nyokot? Kono Dimas. Kowe ora nyokot? Ora. Wah, ora dadi. Nek kono nyokot, kowe nyokot. Aku kuwi satriya. Putrane Raden Werkudara kok nyokot sapenake dhewe. Terus mundur kalah? Kalah. Nek kalah mundur, si Adi arep ngopo tak tandangane si Adi mengko dicokot wes ora nyokot aku wis gaber-gaber aku ora tau adus kok wis minggira arto kapake kae pepalang minggira Kang kok aku sing ngajar karo ratu kae. Sisik ana wong ngujlaku juk mlaku sak penake dhewe sapa Antasena kowe sapa adine Antarja sapa Antasena wah iki tunggal dene kowe sing nyumbari karo aku ya ora niat nyumbari karo sapa-sapa mbok aja sok gawe-gawe to aja sok gawe perkara nganti gelut karo kakangku mergo lambemu sing sak penake dhewe as ora sandadak kowe iku biasa sandadak silak ayo narep nyoba karo Prabu Sumbaka Dewa coba regane katiku mati dene aku. Kapake Dimas. Lah kowe iki duwe keluyan ambes bumi kok goblok. Candak cek bleseke bumi sisan dipendem ora iso ambegan mudhar. Undadak blas-blus kesel. Setengah loro kok ora goro-goro.
Durna candhak doyane Kang Musiwa Kanjurung Werkudara Kang. Yo.